cedhak tansah mulang. Punten sing wingking ketinggal boten, Pak. Boten. Wah, engko sowan rono. Kaya wong dodolan ya lho, Nduk. Iya, Pak. Dadi piye carane iki kita itu ibaratnya mengambil bola, menjemput bola. Iya. Dadi piye carane ge ditresnani. Nggih. Mengke kersane sowan mriku nggih. Nggih, lon-lonan. Pindo mimilan mintuno. Lagi kabel itu lho. Walah, aku gak yakin nek nganggo kabel. Kok ben dibenekke to mangsong sing ra meyakinkan lho. Mas kok ngatek-ngatek, Mas, ngambek gawe lungguh wae. Ya, siap. Nanu nanu. Hayo bareng nimas hana tepi wae. Sito asih perayaan Cahayu dalam menang, Mas. Ngestoki dawuh engko ya karo sowan-sowan ya ning ngendi den padha iso mirsani. Monggo Mas Kendang wis siap. Siap. Mbok kayak mentul-mentul lho, nah. Ah, Pak Teko isik lah, aku ya kudu siap, no. Nah, niku sentimen kok sing ngendang kok. Aku nek aku gak siap ya aku kok kaget. Nah, kan kono iya. Arep mentul-mentul. Iya. Mangga Cahayu. Aku kang setia satu. Monggo saking keluarga kepareng foto. Jasane luar biasa. Jasane luar biasa. Karyane perlu dihargai. Ayo mundur, Mas. Mundur, alon-alon. Mundur, terus, terus, terus. Kudu rotok cepat, terus, terus. Lah, lah, lah. Lah tak ning kene, Lur. Tukang njem to, Pak? Lah nggih to. Ayo. Aku tak rotok rene ya, Mas. Kok nek ketabrak tepak. Heeh. Ya sepete golek nggon nyaman. Nggih. Sugeng siang, Ibu. Sehat nggih? Alhamdulillah. Penyanyine ayu nggih, Bu nggih. Ayu, MC-ne bagus mboten? Bagus mboten, Bu? Ora. Bagus mboten, Pak? Ora. Ora, Pak. Aku ora perlu dilem, Nduk.
Lah piye? Pangalembono ki wiso, pangalembono ki dilem. Hooh, oh, wiso. Wiso ki racun. Ora dilem ra apa-apa, sementing aku wis duwe bojo. Oh, sementing aku wis duwe bojo lah sing arep iso apa? Iki mbah iki. Pak Lurah. Mantan, Pak Lurah mantan. Nggih, Mbak Lurah sepuh. Nggih, Mbak Lurah sepuh. Anu gempolan, Pak. Nggih. Bapak Sukiman. Bapak Sukiman. Mengke mbok menawi kersa. Nggih. Jumeneng nggih, Pak nggih. Alhamdulillah. Nggih. Nanu. Ayo, ndang. Mugianto berkah. Uduk, uduk, uduk. Eh? Melambat tapi. Yuk. Golek bojo niku mboten perlu bagus-bagus. Nggih. Cukup kok kados kula ngeten iki pun cukupan. Lah mergane ngopo? Ah, ngomongke buke jare nek koyo jenengan wis kebagusan, Mas. Weh. Matur nuwun ale Bu ya, Bu ya. Lanjut sik ya, Mas. Heeh. Nah, wis pokoke diratani, Dek. Mugi antuk. Iya. Gegermu koyok lapangan Ngargoyoso kan, Mas. Jembari raukur. Ngene iki yo mertanda ke nak diopeni sing tenanan. Lah jare aku bojomu lawan aku yo mbok kei sego mendina lho. Sego yo. Nek pamane aku kuru yo kurang ngetokke seliramu. Ayo sego kuwi yo sego sisane wong digawe kuwi. Lah iya iki kok yo kowe ndang golek-golek dresek nang mburi kono, kok gengingoni aku no. Ayo tepane 8 sasi lho, Bu. 8 sasi sasi 10 dina ora tanggal. Ya engko delok engkas lairan nekne. Lho jare sangang sasi 10 dina. Nggih, sami mawon. Yep. Mas. Iki pengendang elok lho. Elok, Mas. Elok-elok. Iso mentul-mentul ngono, Mas. Pengendang saka pusat. Pusat. Pusat apa iki? Pusat kebugaran. Pusat kebugaran. Bocah nek kemlimpi lho iki ya dosane ya akeh kok. Hah? Ate ora gegeke. Ate ora gegeke kancane. Lah kok aku krungu adane sirah metu keluke kok. Lah opo? Heh? Opo? Yo panas.
aja ngono Mas, ki jamane wis tuwa. Oke, ndang bekti ning kuwasa. Balik ning kuwasa. Yo eling yo. Aja nakal lo Mas, tak eling-eling. Bari ki engko ndang mari yo. Ya. Mari. Ya to. Mugian to